Roh iki mang gendinge apa? Alah. Ora roh iki. Roh apa ora? Ki dagelan goblok ngono kuwi lho. Kowe roh iki mang gendinge apa ora? Sri Tanjung ngono kok iso. Sri Tanjung untung bledos kono. Ora ngarah roh. Apa Mas gendinge Mas? Alah, tak kok aku. Mas Kancil iki mang gendinge apa kok anyar? Ora ngerti. Gak. Padha ae aku ya ora roh. Alah. Sombong ora karupan nyatane ra monggo Dik silaturahmi iya terus piye panjangke umur Dik ayo silaturahmi alah ngancam awak dhewe metu mbok tokno lah mang la opo bareng ono wong metu ditokno kandhani to iki kok ya mulak iki dagelan metu segone mlebu engko nek awak dhewe gentan mlebu segane dilebokno rono lho saking sregepe yo ora apa-apa sing penting pendarate rak trengginas trampil terus sregep Adik tenan tapi yo pendarate alhamdulillah matur sembah nuwun sanget kae lho kreceke dem mlempem kok cah gene kok iso mlempem. Lah nggo iman ngono lho, Dik. Aku iki mang ya jajan opae kok ditokno kabeh. Kok nganti walah numpuk ora karo-karoan. Matur sembah nuwun sanget nggih. Alhamdulillah ning Suntri kene jan ora kaya liya-liyane kok, Dik. Iya. Apa ae iki sing apa ketok panganan terus diwehno. Ngawak dhewe nganti gweregen ya. Ora apa-apa, aku mang lagi tangi turu nglilir ya ta. Sapa iku? Dan Ramil lho. Mlete kowe. Oh, macam-macam tembak diasem kowe. Iki kok iya. Aku ndek mang rak nglilir to. Kenapa? Tak kira klutak kluduk, tak kira rak swara sego ditokno. Lah apa? Jebul ora. Lah jebule sapi nyelenthaki tembok. Lah kok seneng ame wong kok dagelan kok turunan lho. Ra ngerti tembunge wong tuwa piye? Apa? Sok sapa? Ya ta? Iya. Wong sing gelem melekan nganti jam 12 kliwat iki ngono bakale entuk berkah lan barokah isuke ana hadiah. Wih, hadiah sepeda motor. Bisa ngeki sapa? TV 17 in kondi. TV 24 in. Wah, iya. Matic PCX. Sing ngeki sapa? Lah sok mang kowe kandakno sing cagak lek ngantek jam 12 kliwat. 12 kliwat untuk hadiah. Berkah lan barokah isuke entuk hadiah. Hadiah apa, Mas? Karipan no. Goblok, wis suwe anjek rene. Aku iki mang kawit sore toprak rampung gak rodok wengi to, Mang. Iya. Iya to? Iya. Aku mlaku-mlakune pinggir sawah kono. Lho, kono pinggir sawah ra ana jagung pirang-pirang. Pemaling kok kowe. Maling untung bledos kono kok ya. Lapa? Aku kepengin srawung kalian warga Suntri. Oh iya. Wah, aku sajake jagunge ya lemu-lemu. Mas. Sore-sore surup-surup ijek rodok peteng. Iya. Delalah ning kono ono ireng-ireng. Aku terus batin, wah cocok jam semene ning kene nek ireng-ireng demumuk mesti gemek iki aku. Weh. Ireng-ireng rodok coklat mesti gemek aku ngono. Oh ya lumayan, Dik. Lumayan. Aku mikir, Dik. Ya. Lah iki engko nek
gemek tak tubyuk terus kena. Iya. Tak cekel tak kon gorengno pendarat kene digorengno tak nggo lawah soalé ra enak. Masuk. Iya tak windik ya alon. Aku kayak ini kena. Iya alon tak windik ya alon delalah tak tubyuk mak biek kena. Bir kena. Jebul ora gemek kok, Dik. Lha apa? Telek garing. Matane iki ora awas. Matane iki ora iso bedakno gemak karo nan telek ilu. Tenan iki lho iki kaya. Mangsamu iki alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Iki mau wis ditokno jangan aseme. Heeh. Cara umpama tak tekoni kowe iso. Mbok tekone nek ra iso gini. Cara jangan asem karo telek enak endi? Goblok saiki. Ya enak jangan asem ah. Berarti bertambangan telek. Iya ngaku kowe layak man raime kaya WC. Rena tak takoki. Apa? Jangan asem karo telek jelas enak jangan asem. Lah iya berarti kowe tau ngicipi telek. Ketara iso bedakno. Iya ya. Ayo Apa aku tek ngicipi telek. raime yo ngepas yo. Alhamdulillah. Ya sik Rena. Apa? Ki ngrembug perkara telek iki. Adah bengi-bengi ngrembug ngono anu Ki Dik. ngerti telek. Ngantuk. Ngerti telek apa ora tak swaduk tenan ki. Yo ngerti. Telek apa sing ora mambu? Hmm? Telek apa sing ora mambu? Telek garing, Ora yo panggah mambu ah. telek cecek, Yo mambu. telek sapi, Mambu, Dik. telek wedhus, Alah yo mambu ah. Iki kok yo telek apa? telek apa sing ra mambu tak dudohno. Heeh. Telek apa sing ra mambu iku telek dipoto. Tahun-tahunan ra ngarah mambu Lah goblok. sing moto iki wong gendeng ya, roh telek kok dipoto Wis iki. tak sambahas. Iki alhamdulillah wigati nderek dedonga kalian bapak ingkang hamengku gati. Alhamdulillah. Heeh. Dina iki ya nyatane kok sing melok cagak lek ya padha karo liyane rame. Luar biasa. Matur sembah nuwun sanget ingkang sampun kersa rawuh. Acarane ya isih padha mantenan. Heeh. Iki acarane mantu. Mantu. Ah, aja lali lho, Dik. Heeh. Sing penting iki wong rina wong iki dongane sing dineni. Iya. Insyaallah temantene dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga wae terwujud tresna kang sejati. Lah. Sejati iki ana karepe, Dek. Sejati Mas. Karepe sejati ki piye? Seki searah utawa sejalan. Iya. Sing dadine iku rasane iki padha karo lanang wedoke insyaallah mlakune padha mengarepe ora ngiwa karo nengen. Iku sing Ja ja. janjane wong nikah kuwi gak mikir seneng tok ning mikir ayem. Oi. Dadi umpama kok tukar padu iki rebutana salah aja rebutan bener. Ngono. Iku sing ja. Ti. Ha, tiwas seneng nek ora dibuktekno kuwi nganggur tegese nek ora dirabi tenan. Karepe ngono. Mulane wong dadi manten iki gampang, Dik. Gampange Ngakoni lho sing susah. omonganmu Kan iku lho. diane kok. Mulane ana tetembungan. Apa? Seneng dadi manten. Iya. Ning dadi manten kuwi aja seneng. Kak tulisane padha ning karepe Karepe dhewe. seneng dadi nganten ki seneng ning aja seneng dadi manten. Lah, ngono lho. Sing tegese. Mbah. Alah, iki kaya pacarku mang isih ning kene yo. Ah, diapuramu. Iki kaya wong ki nek ngrembug perkara manten ora usah kandha aku. Lah iya, jane Iki kaya- wong suntri iki aneh ya. Gene ya. Lah delok ah. Macane digulung sesuk mikir mbayar macan yang lu saiki digo mulih lho. Iki kaya ora dadi ngopo. Aku ora apa-apa iki mang lho metu macan ngaor macan sing gedhi iki lho. Ketek wong kene seneng ya. Seneng piye? Nek tarahe nek sing lanang iki lho bapak ingkang mengugati seneng. Lah terus Iku mergo macan metu ngaor Rame ya. seneng guyang-guyu. seneng no. Bojone aku sing iku Rembug mang kamu lho. orang genah. Sik, Sik, aku ngerti nek sing lanang senenge ra karuan. Adek bojone kenapa? Bojone sing wedok iku lho njongok kono karo mencep ngene ya. Lah kenapa? Ora dadeh can kowe tek ngaor gedimbungan lah. Aku ora gumun. Lho. Wis. Ning ndi ana? Bojone Pak sing hamengku gati ku lho. Aku ora gumun nek kowe ngaor lah paling kowe sesuk ya ping nggawa sapiku loro. Kowe ya ping nggawa sapiku loro jare. Ora. Nane bojone
Iki ngono ora sadol sapi kok, Dik. Apa? Iki celengane alhamdulillah. Masa? Kena nggo nyenengno anake kok. Rumangsamu dhewe kowe kok ya. Sing wigati ndedonga kalian temanten Sarimbit. Mugia dadosa temanten sing bisa nyandang waringin nyandang agung. Temanten sakinah mawaddah warahmah. Yo sing penting yo ngono kuwi Lah, iya ya. Sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Iki ngono cara tembung Arab. Cara tembung Jawa diartekno iso. Wih, Oh, alah karepem adek dhewe. pinter. Pinter ganti sawer. Sakinah mawaddah warahmah. Yo. Sakinah. Sakinah. Saiki wis ketok genah. Oh, Sing maune pacaran saiki wis dadi manten. Dadi Genah manten. arepe wae wek-weke dhewe. Oh. Sakinah mawaddah. Mawadah maune nek pacaran ning dadah-dadah. Mergo wedi konangan wong tuane. Sakinah mawaddah warahmah. Warahmah wani awur sak njero omah. Wis dadi bojone. Wis dadi bojone. Nuwun sewu mantene pundi Alah pawakan angger nganten anyar ya ini iki ya. Kae lho mantene iki kok ya Allah kowe ki ora roh piye iki. Mosok nganggo songkok iki jaketan abang ireng? Ora goblok kula iki kok kae lho mosok ora ngerti mbake karo masih gagah gedhe dhuwur ngono kok iki kok ya. Endi Lah iya turu ning kamar gagah gedhe dhuwure kok iki kok ya. mosok ketok gedene. Ora genah kowe ya. Alhamdulillah Mas. Sing wigati nyedulurke kalian warga Suntri sak keluarga. Muga-muga ya aja bosen-bosen nanggap toprak gelar Tribudaya. Insyaallah nek iso sowan mrene iki iso tambah ngraketno sedulurane. Amin. Ayo Iki mau bose Gilar Tribudaya ya gawe kupon bonus. Mosok Sok sapa wae terkhususé warga Suntri, sok sapa wonge sing gelem nanggap ketoprak Gilar Tribudaya ping 20 gratis pisan jare ngono. cewangkeme dikepur. Sumpah lho bose omong ngono. Sok sapa wonge sing gelem nanggap Gilar Tribudaya ping 20 gratis pisan. Lah ping 20 iki nek lakoni piye? Ora iso lah kowe iki kok wong ndek gawe kok genep ping 20 ke tak kandhani. Wong ndek gawe iki kena nggo titikan lho. Dene ya. Angger ndek gawe kok pisan ping pisanan. Iki ramene ra karuan. Kaya iki dina ya. Alhamdulillah. Engko nek nomor loro iki wis rada sepi. Nomor loro rada sepi sing nomor 3. Sepi, Dek. Ndek gawe ping 3. Sing nomor 4. Ah, nek ping 4 iki balik rame. Lho, 3 sepi 4 rame sing rame apane? Rame sing gunem. Tanggane dah neo. Iki wong buah apa pesugihan? Goblok, kemiku rame sing guneme nek wong gonem nek wong kene ora. Iki mang jalukan apa karo bapak ingkang hamengku gati raketang sedelok njaluk ketoprakan ngono. Toprak njuk toprak iya. Lho sono ben iso dagelan muda, ben iso prahmen, mimik wajah ngono lho. Mimik wajah, mimik kok wajah wong goblok e. Mimik cucu. Maksudnya mimik wajah maksudnya ekspresi ini loh. Ekspresi. Jaluk ketoprakan lakon Sri Tanjung. Aku Sido Beksa kowe Sri Tanjung. Lah aku piye? Setuju, Bu? Setuju? Setuju ae lah aku kon piye? Kowe macak wedok. Lho. Aku kan Sido Beksa kan patih. Aku macak wedok. Macak wedok Sri Tanjung. Iya. Aku ceritane bojomu. Iya no, kok ya. Iya. Sri Tanjung, entene sedelok tak meno alate. Aku mbok dadekno wedok. Bayu. Saiki apa ono resane ati kok bengi iki ra genah. Nggih, matur sembah nuwun saderenge niki mbok bilih mangke pamundutan saking Bapak Empang Bupati wau wonten Joko Mlarat kalih 10 nggih, ditenggo nggih, Dek siang wau pun kula utang kok. Kalih ngentosi Mas Kancil niki lho ben digarap iki lek aku jane. Cir. Iku lho sing Iku lho piye? Aku ora genah saiki. Iya gorene. Tenan saiki ora genah tenane. Nggih, karo ngenteni Mas Kancil nuwun sewu nggih Pak Bu nggih. Niki nuwun sewu saking Suntri sedaya nggih. Napa saking luar Suntri? Saking mriki mawon. Mriko napa mriki? Lah kok ngemeno ya? Pripun? Niki pol pinggir. Lah sing mriko
Wis tak pekno alat iki lho. Lah aku bukan piye iki? Sri Tanjung goblok. Ya Allah. Mang mosok ana jalukan ngene. Iya. Wis kandhane kok ngeyel lah. Iki kok ya Sri Tanjung. Wis sampean nutuh aku iki kok ya dipacai ayu kok ra gelem. Iya. Yen. Ya wong mbok tekek iki Sri Tanjung. Aku patih sida peksa. Lagi iki lho aku jane ra mudeng aku iki. Walah. Persis kowe. Nganggo kleru lho dirungokno, nganggo ngene ane ra godak e. Nggone piye? Lha ana sida peksa nek kaya wong kalah kopik ngene iku. Goblok aku mengko sida peksa iku sing apik. Lah. Oh. Ayo, Pak. Turut. Ayo, mangga. Ketoprakan pamundhut saking Bapak ingkang Mugati Sri Tanjung. Nggih rene. Aku terus piye to, Dik? Turut. Turut. Alah. Ayo ah. Kono mangan. Dodok sawede ta bui. Deng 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 deng. Ana ketoprakan dang deng dang deng. Sri Tanjung garwanipun Kakang Wangayu. Kakang Mas. Sampean sampun rawuh Kakang Mas. Iki jane Tanjung apa begenggek? Loh, jangkrik Aku ngrasa nek bungae atiku. goblok. Kek cah iki tau ketoprakan apa ora? Sri Tanjung ki alus omongane. Kakang Mas Sidopek sing tak tresnani. Ndak iya ngono kudune. Iya no. Kakang Sri Tanjung garwanipun Kakang Wangayu. Injih Kakang. Kakang bakal kondo bloko sawetara marang sliramu Tanjung. Dajeng Kakang Mas Uda peksa. uda untung jeblos kono. Sida peksa. Aku gak tahu ketoprakan ya. Ana Kang Mas Uda peksa. Sapa jenenge Mas? Alah. Jenenge sapa mau? Sida peksa. Sida peksa. Sri Tanjung garwanipun Kakang Wangayu. Jongo omrene marang Kakang Dajeng. Jongo Dajeng. Aduh. Jalukan lho iki jalukan sing digawe nek eli aku isin lho, Dik. Nek eli iki martabatku malu aku. Aku kudu sing apik. Sing apik. Injih Kakang Mas. Sri Tanjung garwanipun Kakang Dajeng. Sri Tanjung. Oh. Kakang bakal kondo bloko sawetara marang sliramu Dajeng. Kakang bakal ngupadi tumbaling praja Tanjung. Oh. Kakang disuwun saking Kang Mas Silo Hadikrama tumbalke praja. Awakmu tak tinggal sawetara ning Taman Sari kene ya Tanjung. Oh. Tak tinggal ana ing Taman Sari ya Tanjung. Ya. Nggih Kakang Mas. Ketoprak piye? Ketoprak di Aku njongok ning ngono ame rasane piye ngono lho. ketoprak model apa iki lho? Inggih Piye Kang Mas? pripun Kang Aku Mas? dhewe lagi seneng. Nek kowe kira-kira iso lak dhewe no rasa ngajak aku kowe. Wong loro lho Dik dagelane. Ate mbok warai terus. Ngene lho. Kakang Sida Peksa. Kakang Sida Peksa. Awak dhewe lagi wae dadi manten lho Awak Kakang. dhewe lagi wae dadi manten. Aku ora bakal iso saka adoh saka sampeyan lho Kakang. Aku wis banget tresnane marang kowe. Aku mau nek mbok tinggal adoh saka kene. Aku wis banget sayang karo kowe. Sing wedok aku kok kowe. Kowe Rek nyangkem kowe. iya ya. Ya. Iya Kakang Mas aku wis katuk tresno karo kowe. Aku ngene iki terus karo sapa? Nyuwun sewu mboten nonton pacul elekan, Bu. Aku kok Kakang mangkok. Mas. Sri Tanjung, kowe bakal tak tinggal sawetara ning Taman Sari kene ya Sri Tanjung. Abot rasane atiku Kang Mas. Ora apa-apa Sri Tanjung. Engko sing ngeloni aku sapa? Ya abot to kaya ngopo wong iki jejibahan saking Kang Mas Silo Hadikrama Tanjung. Apa aku entuk nyilah tangga Kang Mas? Pilih. Nyelah tangga kowe. Sik Wong wedok samber gelap. Sik.
lagi kondo sebut jotosi. Iki kok ya Nggih Kang Mas. tak lilakni. lah Ning pesenku siji ya Kang Mas. piye Sing hati-hati. iya Sri Tanjung kan kakang tak budal ya Tanjung kakang tak budal Tanjung petuk bojone iki ape lunga iki ya Iku aku kok wong lanang kok ambung-ambungan sih sota. Ngambung. Sri Tanjung kakang tak budal Tanjung tutuk Sri Tanjung tak tinggal sawetara ya Sri Tanjung. Kakang tak budal ngupati tumbal yang projo Tanjung. Hati-hati kakang. Tanjung Udarasa. Udah rasa kene lho. Kok mbok coplay jaremi apa nyapa kowe? Lah emang ngomong piye to? Ngudarasa. Wis banget suwene anggone Kang Mas Sido Beksa ora bali nang Taman Sari. Kowe omong ngono kok lengkat-lengket. Kok ya wis banget suwene. Kang Mas Sido Beksa durung ono bali ning taman kene. Apa janjane iki kenapa to ya? Gatele. Sri Tanjung, kakang sing teko Sri Tanjung. Kakang sing teko Sri Tanjung. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Lho, gak nyanyi ngono bareng. Kiku Sri Tanjung sambar gelap apa piye? Kakang Mas. Sido Beksa lagi panas-panase ngono lho. Sri Tanjung galanipun kakang. Kakang Mas. Ora bisa. Lho, ora bisa Sri Tanjung. Ora bisa. Kakang aku wis rumangsa kangen karo sliramu, Kakang. Wis suwe gak ono sing anu aku. Apa kowe teko karo aku, Kakang? Wis ono nek 3 taun nganggur garing lho, Kakang. Sampeyan teko kene kok malah ngados sangka aku. Apa kurange aku? Aku wis nganggo skincare. Wis tak rebonding. Wis nganggo hembodi pemutih. Wis tak suruh. Omonge iki aku sok apaan? Aku Sido Beksa sampe omongi lho. injih Kakang. Sri Tanjung. Jongo. Tanjung. Tanjung. Injih. Kowe ora ngerti. Aku ngemban dawuh saka Kang Mas Silo Hadikrama, sedumuk bathuk senyari bumi ya aku topati kanggo kamulyan para kawula. Wis ero ning ya kene. Kowe ra semboto nalika mbiyen dapuk karo aku ketega tumindak seteng, kowe tega mblenjani janji Tanjung. Ora Kang Mas. Nggih. Aku ora tumindak sedeng marang liyan. Piye? Tanjung. Sri Tanjung. Delengen. Iki kagungane sapa Tanjung? Iki nggone wong bento kok mbene aku ya. Iki kagungane sapa? Iki dudu kagung aku Tanjung. Dudu kagung aku kang lebono wong lanang liya Tanjung. Waduh iki jak ketoprak apa tenanan kowe iki? Aku rumangsa getun. Aku rumangsa nguciwa Tanjung. Kang Mas. Kowe nglebono wong lanang liya. Ora seteng Tanjung. Ora Kang. Rene. Aduh. Rene Tanjung. Iki judulnya gak Tanjung Tangisan Anak Tiri. Ketika mlenjani kakang wis banget tresnone. Rina wengi bela patine kakang tak senasno mung kanggo kowe Tanjung. Ora Kakang. Kowe tega Tanjung. Ora. Aku wis kuciwa. Tanjung. Perkosa aku lho. Sombok pelengkang barang ya apa? Sri Tanjung. Sri Tanjung. Aku ora bakal percaya tumusing kowe lho ing getih. Aku ora bakal percaya karo kowe Tanjung. Sangka karepmu piye Kakang Mas? Prajurit. Woi. Sakwise Sri Tanjung tak tinggalane Taman Sari kene kelakuane piye prajurit? Oh elek. Waduh, kowe Tanjunge lho. Kowe Tanjunge ae lho. Aku Tanjung. Sa. Dadi Tanjung remuk e.
Dek mang ono janjane jolan barang piye? Wis lah kok kowe prindiasmu kowe. Tanjung, Kejane Tanjung apa Narodo? Iku kok guyu pekakan buta tapi iki kok ya piye to? Tanjung! Kakang wis bali sangka endi mau? Saka endi mau? saka guritan. Sangka gurit lho. Kok saka guritan piye to? Sangka hah, pokoke sangka Sudah paksa kok ora ngerti. Tanjung! Dawuh Kang. Tanjung! Dawuh Kang Mas sida peksa. Aja kakang ngucap kowe Tanjung. Apa sing wis mok lakoni? Aku iki lunga mergo nang jejiban Tanjung. Lah kok kowe ning omah malah tumindak sedeng kowe. Bener apa ora? Kowe wis gendaan iki. Sak semono uga Ki Kang Mas. Piye? Kang Piye? Kang Mas. Piye? Aku ngerti. Kowe wis wani-wani ndelikno wong lanang Tanjung. Sida paksa nek koloke kaya wong kalah dadu lah kowe. Kakang sida paksa Kakang. Milih! Kakang. Sri Tanjung kapang sanget dumateng panjenengan Kakang. Kowe ngaku apa ora? Kowe ngaku apa ora? Iya Kakang. Ngaku apa ora? Kowe ngaku apa ora? Aku ngaku Kakang. Wong hawane anyep-anyep ana wong lanang sapa ya ora ngerti tak lebokno krasa enak ya tak kon nerusno Kakang. Kowe gendaan. Ora gendaan mbok sapa mah aku ya ora roh. I Tanjung apa begengkek kowe? Iki kok goblok. Ora ngono lho. Sri Tanjunge kowe goblok kemaku. Kowe Kondoa. Terus piye? Aku Rabtu mindak sedeng Kang Mas. Terus kabeh tak pidono pati ngono. Aku pengen mbok pateni. Iya. Lah aku terus ngomong piye? Awakmu ngudur rasa sadurunge aku mbok pidono pati, aku pitungkas dumateng panjenengan Kakang. Terus Mengko nek gandanipun Sri Tanjung hamiline getih hanggondo banger. Yen kuwi aku ratu mindak sedeng ning gandane hamiline getih hanggondo banger, aku sing luput Kakang. ngomong ngambuk bulan baleni kok. Aku ya bingung Mengko nek ganda iki mau hanggondo wangi aku ora luput. Nek wangi gak luput, nek badek luput. Keris kundi. Kang Mas. Iki aduh. Sri Tanjung, Kang Mas aku duwe. ora ana keris ya saanane. Iku apa kuwi? Mustaka keris. Kang Mas. Sri Tanjung, kalian luar Kakang, aku wis ora percaya karo kowe Tanjung. Sik Kang Mas. Yen sliramu badhe pidono Sing kandha mateni ki aku. Aku ora ngomong kok goblok. Lho ki mau nganti ngomong. Atemu saduki terus Sri Tanjung kok goblok. Ndang gage ya. Sri Tanjung. Ya pancen bangeten kok uripku. Aku percaya. Aku ning omah ki wis ora tau piye-piye. Bareng kowe mulih kok ya wis ndarani aku sing ora-ora lek. Apa janjane? Sopo sing WA kowe to yo? Sri Tanjung. Apa no videone? Men, Apa no men. buktine? Aku oleh omong apa ora? Aku sedih lho. Tanjung. Aku percaya karo kowe nang siji saresmu Kakang ke bakal tak pidono pati. Wow, Ke bakal tak pidono pati Tanjung. mosok Kayak ngerti saya tak gawa apa ki Tanjung? kitiran. Goblok, kayak cah iki. Ya kuwi kitiran. Iki ndak-ndak mustaka keris. Mustaka keris sayang. Mustaka ligan. Mustaka ligan. Sri Tanjung. Injih. Sri Tanjung. Injih. Sadurunge kita pidono pati marang mitungkasmu apa Tanjung? Angele. Ngene Kakang Mas.
Iya Tanjung. Get wong. Nek ngomong, panjenengan badhe Tanjung. midono pati kalih kula nggadahi pitungkas. Ya bener apa ora? Nek mangko aku wis mbok jelep. Ana ketoprak ning basane jelep iki. Ketoprak ndi tak takok. Nek wis mbok pateni, nek wis aku mbok pateni Kang Mas. Mengko nek getihku nggondo banger kuwi awujute aku iki liru. Ning nek mengko getihe nggondo wangi Kang Mas. Berarti aku iki ra luput. Hai. Sing guyu kene. Kape dipateni kok guyang-guyu. Lah wong kowe nek iso guyang-guyu ape mateni bojoke guyang-guyi bento kowe. Ayu tenan Tanjung. Ayu tenan. Piye? Yen kita pateni, yen gandamu amiline getih anggondo wangi yen kira tumindak luput. Nek banger ke sing luput Tanjung, oh mati dening aku kan. Lho kowe rung tak pateni kok, gobloke iki lho. Gagah. Mati. Lah dipateni kok malah kaya kodhok kintel. Tanjung mati jeneng Kakang Sido Peksa Tanjung. Jatuk tuk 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 tuk. Dang tulik tuk ndang tang tung tak ndak Dipateni kok. Tanjung. Si Tanjung. Duh. Si Tanjung. Cilaka. Pamilane ketah gondo wangi. Aku sing luput Tanjung mangapurane Kakang. Tok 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 tok. Tanjung. Si Tanjung. Gobloke mati ngene lho. matine ping piro iki? Si Tanjung. Si Tanjung pangabrane Kakang Tanjung. Kakang Itu muncrat. Ngomong cros-cros. Si Tanjung. Pangabrane Kakang sing gedhe pangabrane. Gagah wis. Ganteng-ganteng idune muncrat. Dras. Iki urung tak sedakno kok. Heh, Mergo hamiline getih anggondo wangi. nek omong aduh-aduh. Dras. Sri Tanjung ngamur bojone kok kon aduh-aduh piye to? Sri Tanjung. Pangabrane Kakang wong ayu Sri Tanjung. Ya sangat Mergo hamilane getih Gondo Wangi. Yen dadi reja-rejane jaman bakal tak tumuske marang kahanan desa Banyu Wangi Tanjung. Si Tanjung wis bar. piye? Wis Ate gak krasa aku. iki pramene wis bar goblok. Ngono kuwi tok. Jalukane bapak ingkang ganti sampun. Ngono kuwi tok. Iya. Wah, 20 juta lho ngono tok. Ngeri. Sumpah iki mang ora dikeki ya. Iki kok ya. Kok ya. Awak dhewe lelipur kunjuk dateng warga Suntri sakeluarga lelipuran. Kakang Mas. Kok bangeten kowe karo aku, Kang Mas. Aku saiki dadi setan. Muga-muga disekseni. Cangkemmu bosok. Rumangsamu. Wis, cukup. Nah, iki mang guyon sawetara Prahmen Sri Tanjung. Nggih. Mula ketho kanggo tepa tulodo. Nah,
Pokoke aja nganti sing ceritane kaya cerita Anjung iki. Lah iki mang tulodo kang sing kurang becik. Mulane nek karo pasangane utawi karo garwane kuwi kudune saling percaya. Nek ana perkara dirembuk dirambungno nek ora iso kandha wong tuwa. Lah ayo ngono. kaya ngono. Mulane tak kandhani kanggo iki khususipun temanten, mbak manten khususipun iki yo tak wene ngerti nek wong wedok ki swargane ning wong lanang, nek wong lanang ning wong tuwa dadine kudu iso nampa ya to. Nggih, iki awak dhewe mau ana pamundutan, Dik. Wong kene mang ngresakno ana tayuban ya ana dangdutan. Ngono. Awak dhewe kudune yo ora ketang piye duweni penyanyi, Dik. Iyalah. Iya no. Jalukane bapak ngambung ganti wae Joko Marang. Kawit kalau wau sonten kalau wau dereng diatur. Mulane awak dhewe tuku apa? Penyanyi no. Ora usah tuku. Ada rasa tuku ya. Biasane angger jamiah mene iki ana wong wedok ayu liwat ning kene. Tak Mosok. Iya, iki enteni iki kok enggak tenan ah. Iki kok ya. Wong wedok mlaku megal-megal. Bocah ngono seweseli luku. Mosok yahene no cah TK sekolah. TK piye to? Boneka. Boneka babi yo kuwi. Lah apa lho iki kok? Wong wedok pamer bokong iki gak entuk lho, Dik. Mosok Dik Kono ditutuk oleh ora yo? iki wong wedok ndi kok setelen ngene. Kenal pura kowe. Dik. Jenengmu sapa, Dik? Daging tak mampu bento tak Nduk, bengi-bengi kok polam iso kaya ngono. Jenengmu sapa, Nduk? Jenengmu sapa, Nduk? Jenengmu sapa, Iki lha apa iso ngono iku? Ki apa jangkarno iku? Kaya karo wong wedok iku sing apik sing halus. Diajeng. Dia ngene lho, diajeng karbanipun Kakang. Kakang sudah peksa bakal nindakno kewajiban diajeng. Iki kok ya. Dik. Oh alah bener. Jenengmu sapa, Dik? Ayu-ayu ra iso omong, Dik. Jenengmu sapa, Dik? Kayak wong ndi, Dik? Kayak wong ndi, Dik? Dik, Kayak wong ndi, Dik? Dik, wong ndi, Dik? kowe pancen ayu. Kita rusak. Kita sampe nggo nukokno anakmu kok ya. Iso be, ngene sapa iki mau? Ya Allah, kok ana wong wedok ayu. What is your name? I like you. The miss, the you, the door, the me. Gobloke, iku ora mudeng mbok cak basa Inggris, ngono. Rene. Nek Basa Inggris mosok ora jelas. Basa apa iki basa? Ya. Kita cepet ndasmu bosok. Gobloke artine apik. Tak jan numpak sepeda motor, tak jan ning pasar medun tak tukokno ali-ali dilebokno tangan mak jeleng. Lho, Ali-ali. pikir ram kotor. Gobloke cah iki. Iki sarung mah aku. Ada sarung apa? Apa, Dek? Kowe ku ngomong apa to, Mas? Rumang sama aku iki wong apa? Sambang. Wong lanang kok ndarani wong kok sak penakmu dhewe, sak udelmu dhewe lho ya. Sing mari temon iku lho. Aku iki wong apik lho, Mas. Aja terus kowe ngece kaya ngono lho ya. Ditonton wong sak menake lho ya. Kok dadak ngece karo aku ngono kuwi semarahi sapa lho? Mari temon iku. Semarahi sapa? Temon, Dek. Temon tenan, Mas. Tenan ya. Temon sing wetenge jemblik. Iya. Tenan, Mas. Tenan. Ya Allah, nek ngece aku nemen le, Mas. Temon, Mas. Temon, Mas. Temon sumpah iki lho temon.
ya, Mon. Wong lanang kok dipresani semene akeh kok ndadak ngono lho ya. Jare Kancil kowe. Kowe apa Kancil? Kancil apa kowe? Kancil tenan? Kancil? Tenan ora? Olahraga. Ngono anem kok bodokno ngonoanku. Pelecehan kowe, Cil. Ngono kuwi ora pareng, Cil. Ya Allah, Cil. Semarai temon, Dek. Temon tenan. Temon sumpah. Jare temon kowe lah, Cil. Semarai temon. Temon apa kowe? Temon. Temon tenan. Tenan iku lho. Aku lho. Mama wes. Hei wes kok senengan kowe kok kono anem mbok tokno konoanku terus kok. Ben lah Mas. Kandhani to. Wis pokoke Pripun Mas? awakmu karo awakku. Heeh, Mas. Kabeh iki dianggep bae wis Sumpah iki tenanan, Bu. Sumpah loru tenan guluku, Mas. apa, Dik? Bojone kancane kok ontak kok. Rumangsane lho ya. Ora, kowe iki tak belani ngono. Kemang dirasani Iyalah, karo Mas. bojomu. Mosok, Mas? Bojoku nang omah iku lho, kelete ra karuan. Ya Allah, temen Umbah-umbah iku, yo ora Mas. tau, masak yo ora tau, aku diumbahno terus. Omongi piye, mbok tak omongi ngene, bojom temon niku banget gantenge lho, aku ngono. Ora tau apa-apa, bojom pinter gawe aku ngono. Cek rene, Cil. Kowe suwe-suwe malah dadi plekate kowe, Cil. Jajan jaluk empiye, Jaluk pedhot kepengem ta piye? Ngene tak kandhani. Aja ngene, Mas, aku tau ngene katokku keri kok, Mas. Salahku gene. Salah mending nggo kathok rasa kathok anak ora. Lah ngaret kok ora nganggo kathok. Ngaret iku yo nganggo kathok dobel kok yo. Iki ngene lho, Dik. J Mas, Aku pripun? ki ora melecehkan seorang wanita ki ora. Lah ngono ku mang apa jake? Aku tetep pangan karo awakmu meneng wae. Heeh. Ya tapi ki ora kena kanggo contoh masyarakat Suntri kabeh. Aku kan bukan cewek mudahan. Lho kandhani to, Kandhani kok. bocah iki merek aku terus ndak ape seneng piye, Dik? Rumangsane lho yo. Ora iki. Niki enten pamundutan Kang Mas Joko Mlarat Dik Pipit kalian Mas Temon. Nggih monggo katuraken Mas. Nggih kanthi miyak sepil swasana kang regaken swasana lumantar gilar tribudaya nderekaken LST audio profesional. Pamundutan kawit sonten kala wau kanca pradangga Joko Mlarat. 10 Joko Mlarat, Cok. 10 Joko Mlarat. Yo. Joko Mlarat. LST. Iya. Hai. Kondangan sore yo dalanan sepur dilompati wis kondo pesta tanpa
podo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya yo isem Lo yo Joko melarat Cok. yen mula aku ra wis kandha aku wong nesta tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora legewa sliramu teka palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan senenge kaya ngene rasane wong aran duwe tresna tenan kok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan abang-abang Sembah matur nuwun. Nggih. Ngono lho. Glegek iku Mama. Kathah ra kuwe Mama. Sembah matur nuwun Kang Mas. Satunggal atensi pamundutan saking panjenenganipun Bapak ingkang Mugati. Kala sonten wau wonten 10 Joko mlarat niki sampun katuran. Niki pamundutan kangge pungkasan karo ngenteni adik-adik. Karo ngenteni Taman Sari kene. Apa langsung mawon Taman Sarine disigrakno? Monggo kersa, caping gunung. Nggih, caping gunung. Niki karo ngenteni bocah arek-arek ayu-ayu. Nggih, monggo katuran. Niki nyuwune ngangge gamelan apa orjen, Mas? Nggih. Orjen ya. Soalnya Taman Sari, Dik. Ayo lah. Ning Rebana. ndi mau? Aku sing ape nanggap kowe sok lho, Mbok Ben ngono Sok jare. 2044. Ora, Mas. Iki, kok ini Mas. Iki karo kangge jabi saya ditanjake karo Taman Sari ini diunggah. Ayo orjenal digarap sigrak. Nggih, monggo. Tempongan lah. Caping gunung. Ya, yuk. Ganti minyak sepine swasana. Nggih. Kang ngregaken swasana. Monggo Cak Min. Cak Kliwir, Cak Budi. Ayo. Tangi-tangi ya. Caping gunung. Nggih. Yo. Semoga mobilnya saking panjenengan ugi Taman Sari Gilar Tribudaya Ladiri Jakarta saking Sasana Palanggahan tumuju wonten ing Sasana Pagelaran. Yo.
anak-anakku ben jengking sik, Mas. Nah, jengking tak pengen. Nek orang jengking ora sah dilanjut. Jengking ora yo. Jengking ora yo. Nah. Milian sing apik sing ndi? Milian. Don jengking ora yo. Ayo. Lek cah iki kena apa cah iki? Res-resen atake, Mas. Repes kuwi. Ramadan. Rumah sane lho ya. Ayo wis. Ayo deh. Ayo. Syukur Ngarep goyang. Budaya. Ayo dong. AJM Multri Production. Wektune mboten nyandak, Pak. Nggih. Iki mun ngaturaken. Doa, oke, dolo payo. Sampun ngantuk dereng. Nek pun yo dicukupi sakmene ae yo, Mas. Sik, kasulape. Ayo. Ayo. Nek ora mister temon ra iso ngono iki. Oh iya. Ate iso ngono lho, Dik. Loh, jenenge Mister Temon, Mas. Ndak dulure Mister Bin piye ya? Ora iki dulure nganu. Kalah muncrat. Omongan ngene ngarep Ate iso, sik ate iso ngene iki piye? iso wong tuwa. Mas, aja cedak kancil kecipratan nek panunen. Ngantuk napa dereng? Nemen sapa iki kok ya nganu. Ngantuk napa dereng? Lah sok ning griyane sampean sok tak barong pokoke. Ayo, Dik, bacotke Cahayu. Syukur bisa. Syukur bisa ala dadi reca. Santunggal tetembangan pamundutan caping gunung Kang Mas. Awak dhewe mburu cukup. Nderek ndedonga kalian dumateng Bapak ingkang mugati. Nyambut gawe dicukupi sakmene wae. Nek ana klerune aja lali, Dik. Heeh. Awak dhewe iki sak dermone manungsa ingkang lumrah Nggih. kudu eling lan waspada, Heeh. eling marang Gustine waspada karo tumindake. Nggih. Mulane nek ana lupute aja lali njaluk sepura sing gedhe, Heeh. khususipun kagem warga Suntri. Ampun bosen-bosen nanggap toprak gelar Tribudaya. Nggih, monggo kripik gedang, kripik telo. Sithike dang padha rata. Ayo. Awak dhewe nyuwun pamit, awak dhewe ayo netepi marang wajiban. Ibu-ibu Temrikirin. temrikirin. Lungguh manis. Ayo, awak dhewe Pekersane to pun ngantuk kok nggih. Temrikirin. Allah. Kene sik. Ayo, padha Nggih matur sembah nuwun kagem Mas Kanjel ugi Mas Temon.